Lah kok gudres getih mestakamu kena apa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sekawit kula sampun ngaturaken nawala dhateng ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Nawala sampun dipun waos. Kanjeng Rama wis nyurasa isining nawala. Sampun. Sateruse piye? Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh, "Ya, aku wis ngerti kekarepaning anakku. Ning Kunjara Yaksa kowe tak dawuhi baliya ning negara Ngatasangin. Kowe sing luwih tuwa tinimbang anakku Ataswara yen bisa tutura karo pakartine sing ora bener. Ora ana jamak lumrahing ngatasé menungsa bakal nglamar kelawan widodari turta Bathari Sri kowe ana ingkang mengku. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane mundhak gawe geger jagat saisine. Kriwikan dadi grojokan. Ngemuti bilih kula sampun dipun paringi Purbawasesa, kula nyuwun pangapunten sawetawis kula wantun kaliyan ingkang Rama. Dumunten dumados peperangan. Nalika semanten Kanjeng Rama menika jebul pinanggihipun Brahmana ingkang boten baen-baen. Ketitik kula ngetokaken kasudiran. Kula cokot boten dipun raosaken. Satemah mestaka kula dipun piting dening Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Tumunten wanter sabdanipun baliya Kunjara Yaksa. Omong karo anakku matura yen pancen isih didandani iso didandani karo wong tuwa. Kudu manut dawuhing wong tuwa. Yen wis ora iso didandani karo Begawan Gembung tanpa sirah, ilang-ilangan nduk siji, aku ora bakal awel yen to ngiklasake patine anakku lanang ing atas angin. Ngaten menika sinambi ngunus curiga. Kuping kula dipun perung setunggal edyan Kanjeng Rama karepe dhewe. Tan kawusa manjemon gupit sanggar sangarup. Kena gandha kecapun nalika semanten Patih Kunjara Yaksa ing ngawit sanggane Purwadya bolong atas angin. Pating bleber pating Joko Tirta bludakaning daradan. Mandekata lawan bindi kobar kurnangku lawan pasor tambur miang suling pepanden daludak miwa pandira kakandha mawana warna ing Gusti Patih wonten pangandika ing adhawuh dening Paduka ngawi sangganing Purwadya bola ing atas angin. Gusti Patih
kepareng abdipun tumenggungan Cemadong dawuh wonten paridamel menapa? Ih, kula Cemadong dawuh. Ih, kula Cemadong dawuh Gusti Pati. Wadyabala ngatas angin. Ora tak wiji mbaka sawiji tumuli rungokno kang dadi dawuhku non. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Silun Prabu Antaswara supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Plemban Gembung tanpa sirah. Ing mapan ana ing pertapan mring cendani. Jroning pasewakan negara ing ngatas angin dina samengko iki Gusti Menggeng Silun Prabu Antaswara nggone kepengin hanyeti marang Prameswari anjajari lenggahing Sang Nata Prabu Antaswara. Jebul dudu jamak lumrahing menungsa ingkang ginayuh dening Sang Prabu Antaswara. Nanging wujuding widodari dewaning buga ya kuwi Bathari Sri. Monggo dina samengko Bathari Sri nedheng lenggah ana ing pertapan pring cendani. Tumuli Ratu Gustimu Sinun Prabu Antaswara utusan kelawan Patih Kunjara Yaksa. Kinen ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata utawa Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Lho nggih. Lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Kowe kabeh dikeparengake nderek kalawan lakuku. Kula non ngestaken dawuh. Wadyabala aja dikendhoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindhu gawe. Iya, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Bocah tumenggungan kula wonten timbalaning adawuh. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tumenggungan. Angsa nembakang piniji Sangapatya sikra medal kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anampi dawuhira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal wis rampung sang apatya genya matur dhateng Gusti Patih menawi kadite priksa sarta kabidalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe ngujiwani. Yen to kabeh padha miranti tumuli nembango tengara budaling wadya. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Enjing bidal gumura saking jroning praja gung ingkang Palakaswa Prabu Sananira Lir Surya Wedalira saka ing Jwalanidhi arsa madangi jagat kamunga paning sabocah ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung budaling para wadyabala katuron saking Mandrawa titenono wong citra mangsa langgeng
aku ning para wadyabala. Ngendikaning Gustiku ingkang Sun Prabu Antaswara aku wis kaparingan purba lawan Wasisa. Yen to bapa penemban gembung tanpa sirah ora nampa marang Nawala ingkang wis tak aturake. Kula nyuwun pangapunten penemban paripaksa jerih kelawan wisesaning nata Prabu Antaswara. Angurbaya kula dumugi ning Antaka wonten ing pertapan Pring Cendhani kula ingkang sagah nglampahi penemban. Jawata kungkang amurma bumi putih keparana tarik banget sama tarik kaulang dan bisa pilih madyaning pertapan Pring Cendhani lenggahing Gunung Himawat wonten sawening pecrabaan papan padhepokaning sawijining brahmana. Nenggih menika ta warnane pandhita ing parab Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Wujuding brahmana yaksa ingkang lantip panggraitane wasis waskithing esti turta kasunungan kasekten linangkung mila datal muka lamun kathah sangganing para cantrik manguju jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning Sang Wigudebya. Najan wujuding raseksa parandene pinter njawa ngrakit kaendahan sakiwa tekening pertapan kembang-kembang kinembung ijeming gegodhongan satemah asri lamun dinulu lamun wanci enjang katutuping pedhut satemah kaya wujuding gunung ingkang makutha mega kaperbawan kegiataning Sang Topo Begawan Gembung tanpa sirah parandene sakmangke nuju hari soma manis
Sang Begawan Gembung tanpa sirah nedeng lenggah madaning pecrabaan. Tanana sangganing para santri ingkang saged kelawan pelenggahipun Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Kejawi ingkang putra nenggih Dewi Ataswati. Ingkang tansah saged kelawan Sang Wiku Debya dadya goreh rongeh penggaling Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Sigra miji wiswanipun ingkang putra dadya kemawujining pangandika ingkang dereng kababaring lisan. mangu mangungkung kanduhan demang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso
pamangku sang Dyako Tomo Nalendra Muda Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku ladala ora kaya pirang-pirang dina iki rasa sing tak rasake ing atase aku wong tuwa mongko aku ngedhep anak wadon siji ingkang banget ndak tresnani ya kuwi Ataswati. Nanging pirang-pirang dina iki lha kok kowe iso gawe goreh rongeh penggalihipun Rama. Katon nggonmu ora jenak yen to kowe dolan kelawan kanca-kanca sabarakanmu ning kiwa tengening pertapan. Padha suka-suka parisuka tetembangan. Padha jejogetan nanging ndak waspadake kowe tansah rengu pasuryanmu. Ataswati yen pancen kowe duwe penjaluk kowe njaluka kelawan wong atuamu aku yen kowe duwe pepinginan kowe matura karo bapakmu aku aja meneng wae kaya mengkono kuwi Cahayu yen to sira Atmajaku Ataswati mung tansah meneng padha karo ngrusak kelawan batine wong tuamu. Matura yana gage kowe duwe pepinginan apa lan kowe duwe penjaluk apa Ataswati Mban ora wonten maring adawa kepiye lah kok dadi kaya ngene kahanan bendaramu kula menika nganti bingung kula aturi daharan inggih mboten dipun dahar kula aturi unjukan ya ora diunjuk malah kala mangsa ming dinggo dolanan segane diublek-ublek unjukan nggih mboten dipun unjuk kula matur napa kirang legi napa kirang panas mboten paring pangandikan kula niki bingung kudu pripun nepake dhateng awak kula ki sepaten ugi berbat ngatos judheg agen kula kraosaken. Wong biasanipun Gusti Ayu Ataswati menika nek ledeng sedih tumuli kula jejogetan wonten ngajengipun menika tertemtu piyambakipun menika gumujeg ngantos ketelasan lagu agen kula jejogetan wonten kajaripun Gusti Ayu Ataswati wonten boten keparep-parep pakadikan kula menika ngantos mumet sirah kula ngraosaken ingkang putra Dewi Ataswati Mremban Ataswati mara kaki matura yen pancen kowe isih kepengin suwe nyawang wong tuamu urip ana ing pertapan kene iki kowe matura bloko karo wong tuamu nang yen kowe wis ora kepengin nyawang wong tuamu urip lono ana ing jagat ya wis tingkah lakumu sing kaya ngono mau tutukna padha karo kowe gegering karo atine wong tuwa padha karo kowe ngrusak marang batine wong tuamu kanthi kaya mengkono bakal saya cerak nggonku bakal enggal sowan resaning Gusti merga rasaku mung dileloro dening anakku wadon dhewe ya kowe Ataswati Rama Mremban. Lah rak ngono ngen matura eneng apa sewu-sewu kalpatan aku nyuwun pangapura ya Rama aku ngaturke sembahku konjuk tak tampa Cahayu pangestunipun Rama Tampanana ndak gegem dadekake jimat mugi ndadosna ing kawuningan ya Rama iya nggonku meneng wae kuwi merga pendak-pendak aku dolan karo kanca-kanca sabarakanku
mesti aku diece karo kanca-kancaku. Lho, diece perkara apa? Yen pancen kowe ora kuat diece karo kanca-kancamu ya golek srawung liyane sing lembah manah sarta ora gelem gawe rusak atimu. Ya mung perkara diece ngatasi aku kuwi luwih tuwa dhewe. Yen to ditanding karo kanca-kancaku teka padha ngece kok ora ana wong lanang sing cedhak karo Ataswati. Ora ana wong lanang sing seneng karo aku. Mbok menawa merga ya kuwi bapakne wujud pendhita nanging buta. Mesti padha isin duwe mara tuwa buta ngono kuwi. Wah, cangkeme sapa kowe ngono kuwi? Arep aku buta ning gelarku ki Brahmana. Aku urung tau tate mangan daging mentah, aku urung tau tate gendak sikara marang sak pepadaku. Aku duwe tata krama, aku ngerti unggah-ungguh lan sifatku tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi perangan pambeganing pendhita. Lah kok dadi kancamu padha ngomong kaya ngono? Kuwi Rama sing marahi atiku ora seneng dolan karo kanca-kanca sakbarakanku. Sakliyane kuwi apa ana ingkang ginebeng jroning atimu? Rama, ya mung nalika semono aku sedih ngrasakake suarane kanca-kancaku nggone ngina nglawan aku. Ing atase aku wis cukup umur kok durung dicedhaki dening priya. Dumadakan Rama malam jemuah kliwon wingi sukra kasih kepungkur. Ya, aku ngimpi Rama. Ngimpi apa? Aku ngimpi dicokot ula. Lho, ngimpi dicokot ula. Iya. Himpen kuwi yen bakal nemahi wancine parak bangun esuk. Aku ngragap saka turu. Wis krungu kluru ing jago ingkang sepisanan tegese wis gagat bangun esuk. Tegese impenmu kuwi puspa tajem utawa kadoro dasih. Impen sing bakal nemahi. Mban, wonten dawuh. Ngimpi dicokot ula kuwi werdine piye? Panjenengan menika pendhita kok takon karo batur. Langkung prisa panjenengan ning miturut ngendikaning para pinter, miturut ngendikanipun para sepuh. Ngimpi dicokot ula menika badhe cepak jatru kramanipun. Oh, lah dalah. Yen ngono bungahno pikirmu, bakal ana wong lanang sing cedhak karo kowe merga kowe wis diwenehi sasmita karo dewa. Impenmu nggonmu dicokot ula mau. Ya ming gandeng pun bapa iki pendhita. Ula mau pancen ngemung werdi dhewe-dhewe. Ngemu werdi kepiye? Ulane ula apa? Monggo pun bapa ingkang bakal bisa merdekake. Bapa ulane ula ireng. Nanging bareng tak gebuk ulane kuwi nggon gulu iso mekrok. Oh, kuwi ula sendra. Wah, wis kuwi nyemelangi nok. Apa iya? Ula sendok ki kei bakmi ya entek. Kei go goreng ya entek wis. Entuk bojo mesti dokoh. Lah iya ya, Pak. Kowe bakal entuk bojo ingkang dokoh ing pangan. Ulane tak tutuk saka ula sing werna ireng malik. Ula ora patiya dawa Rama. Ning kaya wujuding kadal kuwi ula buhu. Kuwi ula sing mapan ana ing blumbang-blumbang pakanane iwak. Kowe tegese wong bakal diwengku dening wong Papa Sudra Ngulandara, tegese mung jalma lumrah. Bareng ula bu tak tutuk tumuli ulane malik. Kuwi ula apa kok molak-malik? Ulane malik lurek. Ya kuwi ireng karo kuning. Kuwi tali wangsa. Kowe arep dipek sopir. Emoh Rama, aku emoh. Ulane tak tutuk malik meneh. Malik apa?
Mulane ireng semu soklak nggon guru ana wernane ijo, ana wernane dadu, ana wernane kuning. Kuwi ula gawat jenenge ula Dagrama. Kuwi ula wisane mandi. Kowe cokot ula Dagrama kuwi arep dipek anaking kawula cilik. Moh Rama aku wegah. Ulane tak tuthuk mulak malik meneh. Iki jane ula apa ta iki? Monggo aku mbiyen ngimpi ula cokot ula ya ming pisan tok ceket ngono. Ulane apa biyen, Pak? Diare entuk bapakmu iki ulane ula duwel. Ula duwel. Nyokot ning wit apel. Tiba melarat nyokot udel. Oh. Tak kipatke dadi ula kuwuk. Oh. Nyokot bathuk. Bathuk ngendi? Bathuk ngendi dengkulmu mlacet kuwi? Wong sing jeneng bathuk ki ming siji kok. Mban. Wonten dawuh. Menengo dhisik. Aku tak resih karo anakku. Rama, Iye. ulane tak kipatke ilang wujuding ula dadi satriya bagus Rama. Lho. Satriya bagus. Iya Kanjeng Rama. Satriya mau tak suni prisa. Asmane sapa? Ngaku Raden Praba Kesuma. Praba Kesuma. Rama nalika jroning pasumpenan nalika semono Raden Praba Kusuma tumuli nyandak tanganku. Terus aku ya ora selak dicandak tanganku Rama. Jebul wis gambuh katresnanku karo katresnaning Raden Praba Kesuma. Nalika semono Raden awi panjenengan badhe mengko garwa kula mboten badhe selak. Tumuli Raden Praba Kesuma dawuh karo aku Rama. Antaswati yen wis rampung kewajibanku. Tumuli aku bakal pinanggihan kelawan sira Yayi lan bakal ndak wengku minangka garwa. Rama masuryaning Raden Praba Kesuma ora iso ilang saka netraku ya Rama. Weladalah. Praba Kesuma nalika semono nganggo sandhangan apa? Nganggo sandhangan cara kasatriyan. Tobat. Wiwit dina kuwi aku ora krasa enak yen to mangan, ora jenak yen to nedhenge ngaso. Sarta ora krasa penak yen to dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Rama, golek ana Raden Praba Kesuma ya Rama. Usik li arep goleki nendi? Wong jenenge wae aku mbok ngerti saka kowe, pasuryane aku ora ngerti. Lah apa ora jeneng golek idom ana ing segara wedi? Rama, panjenengan kuwi pendhita, kudu bisa goleki Raden Praba Kesuma. Ya mung nalika semono Raden Praba Kesuma kuwi ditutke, ya kuwi Panakawan papat cacahe. Panakawan papat cacahe. Sing lemu mripate rembes jenenge Camar. Camar. Iya. Sing mripate klera. Tangane cekot sikile becik jenenge Bopeng. Bopeng. Iya, sing wonge dhuwur, irunge dawa. Jenenge sapa? Jenenge Cakruk. Wis melu ngampet aku. Sida ora kelakon. Menengo aja apa wae, Pak. Bareng sing keri dhewe mripate amba jenenge Sentrong. Jenenge Sentrong. Ya Rama, golek ana ya Rama, yen ora ketemu aku sida nganyut tuwuh trima ora weruh marang glaring jagat kelawan seming rembulan Kanjeng Rama. Ana
ana pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang dereng ngantos paripurna Balwacana kasaruswanipun Pati Kunjara Yaksa ing nyrpepeh pindha sata petarang kana karya kagyat sang Begawan Gembung tanpa sira Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima ora pangling kaya Kunjara Yaksa inggih penemban kula pepatih abdinipun ingkang putra Gusti Ataswara ana parigawe apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan sewu-sewu kalapatan diagung pangaksama mremban awrat-awratipun kemban dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara anggenipun kadereng lan kepingin munjuk atur ngersa paduka sang mremban Gembung tanpa sirah nanging krana boten ketekan utawi penggalipun boten dumugi tumuli utusan ngalaning abdi kepatihan pun Kunjara Yaksa atur nawala dhateng ngersa paduka penemban lho anakku atur nawala kalawan aku wong tuwane kasinggihan mekaten Kunjara Yaksa yen ana suwek ing nawala sithik wae janggamu ingkang kinarya lintu boten badhe wantun niti priksa dhateng lebeting nawala samangke tasih ketingal wetah monggo kula trinampi kaya ngapa tampanane nawala saka anakku lanang menapa menemban dene kumaregel anggen paduka anyepengi punang nawala tumunten nawala dipun remet dipun bucal pate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak surasa yen to anakku Ataswara nyuwun pangestu lawan wong tuane nggone bakal mengku garwa sarta ngunggahake derajating wanita ing wis pinilih dadi prameswarya ing negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala
ingkang bakal jinatu krama dening anakku Ataswara tanalika jaba mung dewaning buga ya kuwi Ibu Kulun Bathari Sri ingkang dina samengko mapan ana ing pring cendhani ate kowe baliya elingna ratu Gustimu anakku Ataswara Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Pikulun Bathara Wisnu aja ngobak-obak katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti menungsa dimenangake milih Ataswara dimenangake Jatukrama titah sak pepadane nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri mula kowe baliya kowe mulya kowe baliya ning negara ngatasangin matura karo ratu Gustimu matura karo Ataswara yen bapakne ora bakal mengestoni yen to dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri wae. Mangkah anggo sesumbar Tindha bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang nyuwun pangapura penemban yen to aku tumuli ninggal marang tata krama lan unggah-ungguh sabab Patih Kunjara Yaksa wis diparingi Purbawasesa lawan Sinuwun Prabu Ataswara dene pangendikaning Sinuwun Prabu Ataswara Patih yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake aku dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri kowe tak paringi Purbawasesa mangsa borong piye carane nggone iso mboyong Bathari Sri prapta ning negara ing Atasangit dewa dene Kanjeng Rama mepalangi kekarepanmu rawe-rawe rantas malang-malang kudu mbok putung gegayuhanku ora ana ingkang bisa mambengi aja kok jamak lumrahing wong tuwaku dhewe nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae ora bakal aku kelakon mundurake kekarepanku nggonku mboyong marang Hyang Pikulun Bathari Sri mula penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kunjara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan penemban gembung tanpa sirah ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendhani lah kok dadi kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wersi abang kowe Patih Kunjara Yaksa kaya ora ngerti marang Begawan Gembung tanpa sirah malang-malang kaya ndha mentrang-mentrang kaya gendhewa aku kalah karo kowe tak dilati telapakmu parat ora dalah neng kene dijajal kaya apa aku sing kudu tekaning pati pancen wis mulang sarak kowe Kunjara Yaksa
Brahmana yen to pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo kowe aja nyepelekke gerangan kaya aku ngene. Nadyan wis keladu umur, wis madeg Brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu bebeda singa barung. Kelakuane Ratu Gustimu ya anakku Dewi Ataswara ingkang wani anjangkung marang Debatari Sri. Sayekti yen ora tak elekake mesti bakal gawe geger jagat saisine. Mula kowe Baliya matura karo anakku lanang. Yen pancen isih kena dikandhani tak anggep anakku Kunjara Yaksa. Nah yen ora kena dikandhani, ilang-ilangan nduk siji. Anak ora kena dikandhani karo wong tuwa. Oh, lah dalah aku dhewe ingkang bakal nyampurnake. Baliya ngadhem ning anakku lanang Ataswara. Yen pancen kelakuane bapakne ora diterima karo anake, ayo kon tekani kene tak ajangi jembar legane atiku. Nyono babar pisan Ataswati. Lelakone wong tuamu tumpuk matumpo-tumpo. Lagi wae ditangisi anakku wedok supaya goleki Raden Prabakesuma ingkang wis teka ning pangimpenmu. Lah kok dadi dulurmu tuwa ing atas angin. Nerak pacak nerajang perbatang. Wani bakal gawe geger sarana duwe gegayuhan ingkang ora sak mestine. Monggo tak elekake wis ora mendho, malah wis menehi Purbawasesa kelawan pati kang aran Kunjara Yaksa supaya wani karo wong tuwa. Tinimbangane aku kuwi dadi wong tuwa, anak-anak diwaneni karo anakku dhewe. Oh, ora nyawang karo anadyan kuwi kulit dagingku dhewe. Nek ora kena ditata dening Begawan Gembung tanpa sirah, mesti bakal tak ikhlasake. Aku ora bakal ngowel sarta anggrundel. Manjinga jroning pertapan aku tak goleki karo Raden Prabakesuma ingkang wis mbok kandhakake perkara kakangmu. Mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkara iki Ataswati. Lah kok dadi kaya ngenteni silming palwa gabus kumambangi Sira Kresna. Sedina wae kok pangrasaku kaya setahun. Nangge sarung jagung. Piye? Mboten napa-napa. Ora blawangan lho, Gok. Iki lagi gawat lho kanane. Lah iya. Lunganing pate Kunjara Yaksa ndak utus ngaturake nawala. Cumeng klungen anggonku ngenteni. Pengarep-arepku ndang sowana patih Kunjara Yaksa tumuli matur karo panjenengan ingsun. Sinuwun Kang Rama nglilani jengandika sinuwun dhawuhipun Bathari Sri. Walah dalah ora ujar ora kaul, Gok. Mripatmu tak tretes sinten? Waduh. Atune malah picak. Mripat ge ditretes sinten? Ha ya kuwi. Ning kok tekan dina iki durung ana kabar kawusanane. Patih Kunjara Yaksa kelakon apa ora nggone
Matur kawon Kanjeng Rama lan ngaturake nawala marang kersaning Kanjeng Rama gembung tanpa sirah. Waduh sinuwun ketiwasan. Waduh. Kunjara Yaksa wonten dawuh. Lah kok godres getih mestakamu kena apa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sekawit kula sampun ngaturaken nawala dhateng ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Nawala sampun dipun waos. Kanjeng Rama wis nyurasa isining nawala sampun. Sateruse piye? Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh ya aku wis ngerti kekarepaning anakku. Ning Kunjara Yaksa kowe tak dawuhi baliya ning negara ngatasangin. Kowe sing luwih tuwa tinimbang anakku Ataswara yen bisa tutura karo pakartine sing ora bener. Ora ana jamak lumrahing atase menungsa bakal nglamar kelawan widodari turta Bathari Sri kuwi ana ingkang mengku. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane mundhak gawe geger jagat saisine. Kriwikan dadi grojokan. Ngemuti bilih kula sampun dipun paringi Purbawasesa, kula nyuwun pangapunten sawetawis kula wantun kaliyan ingkang Rama. Dumunten dumados peperangan. Nalika semanten Kanjeng Rama menika jebul pinanggihipun Brahmana ingkang boten baen-baen. Ketitik kula ngetokaken kasudiran. Kula cokot mboten dipun raosaken. Satemah mestaka kula dipun piting dening Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Tumunten wanter sabdanipun baliya Kunjara Yaksa. Omong karo anakku matura yen pancen isih didandani iso didandani karo wong tuwa. Kudu manut dawuhing wong tuwa. Yen wis ora iso didandani karo Begawan Gembung tanpa sirah, ilang-ilangan nduk siji aku ora bakal awel yen to ngiklasake patine anakku lanang ing atas angin. Ngaten menika sinambi ngunus curiga kuping kula dipun perung setunggal edyan Kanjeng Rama karepe dhewe. Wonten niku bener napa gawean sampeyan, Gok? Ora ngawur lho kok aku wis kelangan kuping. Apa sing tak kandhake iki pancen bener. Wola ingkang sinuwun Prabu Ataswara tumuli muntap sajaipun dukanipun sampun boten kados biasanipun. Duka ingkang sinandhang dening Prabu Ataswara sajaipun sampun mubal murup wonten penggalipun. Ketitik bengok sura nyebut dhateng asmanipun tiyang sepuhipun tumuli mlajar. Wah piye lho ditutke Gak ditutke kowe karo aku ki batur. Yo ayo.